Sholat maghrib wonten ing dalem kita dipunlajengaken pausan kursi dikit. Lajeng salebetipun pitung dalu kawiwitan kala wau dalu wonten ing dalem kita dipunwontenaken panuwun utawi majelis doa wedalipun badhe sholat isya. Khusus mangke dalu wedalipun badhe sholat maghrib. Mugi anda jasa ing pamriksa. Nomor 3 meninjil salebetipun pitung dalu kawiwitan kala wau dalu wonten ing dalem kita dipunwontenaken inisi sis kamling utawi ronron dipun suwun wonten ing dalem kita menika. Datang ngarsanipun para bapak ibu lan sedherek sedaya mekaten mugi andharasna ing pamriksa. Muajin rahimahumullah tumunten jenayah dipun berangkataken bepih anggen kawula nderekaken rangkangipun acara awit para majelan susana kathah pikiranipun kathah libatanipun saking pribadi kanggo namung antu-antu mugi dhisik pangapunten pramila monggo kita mungkasi kanthi wasa alhamdulillah kita doakan alhamdulillahirabbil alamin wallahumma fiq ila wal tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunayah kemudian dipun berangkatakan Bismillahirrahmanirrahim Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Macam sejangkah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu